dalah jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Petruk ngaturke pusaka karo joget-joget. Sinten sing paring pangandikan sapa sing iso ngaturke pusaka Ndata Cakra? Dientukke Dewi Purantawati. Kula niki Purantawati wonten paring dawuh Rama. Petruk sing bisa ngaturake Ndata Cakra piye? Kowe mengentuk Petruk saguh apa ora? Nyuwun pangapunten. Waduh, kok nganggo nyuwun pangapunten iki. Gagal meneh, Pak. Sabar. Sabar, Petruk, sabar. Kanjeng Rama nadyan namung drajating Panakawan. Nanging kula nyawang dhateng Kilurah Petruk menika satunggiling Panakawan ingkang saged damel kabagyaning manah kula Kanjeng Rama. Nyekeli kleru iki. Tresna kok nyekeli cangkem. Nyuwun pangapunten Ki Lurah. Nggih Gusti Ayu. Ampun ngendika Gusti Ayu wong kula sakmenika sampun kagungan panjenengan. Panjenengan menawi dangu kalian kula nggih. Yayi ngonten mawon. Metro kok malah kami tenggengen. Piye Pak? Ilar mulai saka ngendi Pak? Nek piye putri kok ayune kaya ngene iki lar miwiti saka ngendi? Aku kabeh. Lho. Nek bapakmu kabeh. Ora saka ngarep ora saka mburi. Monggo iki tak tekati. Nyun pangestu ya Pak. Sing ati-ati. Monggo Ki Lurah kula kanthi manjing telenging Taman Sari. Lho kok ning Taman Sari? Kersanipun wonten pundi? Niliki kamar pinanganten. Wis dihias apa urung? Monggo menawi badhe nuweni, mboten namung nuweni sari wonten mriku nggih mboten menapa-menapa. Wah, terus ngantuk. Kon sari terus. Yo.
Semarika den prayitna semuriris semuriris eko balik kok teng jerdul anakku nolo gareng Petruk lan kowe Bagong bekti kula kunjuk Pak iya tak tampa bekti kula mo iya tak tampa Petruk bekti kula mir iya Bagong tak tampa neng apa ha lah kok dadi janur gunung kadingaren ora tak timbali kok sowan wis Truk matura para madya wusana tak pasrahke karo kowe karo maturusane Bapak Petruk eneng apa sewu lepat diagung mangaksami nggih Pak iya arep matur apa namung badhe nyuwun pangestu dhateng Bapak Semar kowe arep duwe gawe apa mboten gadah damel ning kula gadah niat Pak niat kula mboten sanes namung kejawi netepi dhateng pangendhanipun Priyagung ingkang natipun ngendikaken dhateng kula ing nalika semanten sampun dipun seksekaken dhateng jagat saisinipun sampun ngantos Priyagung menika kala wau tetel kanalindranipun amargi pangandikanipun boten dipun tetepi. Kowe iki omong apa Bapak kok ora ngerti? Nalika lampane ingkang kepengker Sinuwun Ndarawati paring dawuh kalih kula. Sapa sing iso mbalekke pustaka Jamus Lima Sada sing dicolong Dewi Mustaka Weni bakal tak pek mantu. Monggo nalika semana ingkang saged ngunduraken pustaka Jamus Lima Sada kula mbuh lara-larahe saka sapa? Ning sing wigati sing iso ngaturake pustaka Jamus Lima Sada kula. Iya. Lah niki tekan sepriki niki kabar sing kawentar Sinuwun Ndarawati kagungan putra namipun Purantawati. Dados hujating para penglamar. Terus kula utusan kalih kakang kula Mas Gareng, kula kensuwang teng negara Ndarawati nanjeke ngendikane Sinuwun Ndarawati. Mula dinten iki Dewi Purantawati nyuwun pepanggil reruba temanten kakung kedah saged ngaturaken senjata cakra ingkang murca saking negari Ndarawati. Pak, kula nyuwun pangestu nek saged kula ajeng goleki pusaka kang aran senjata cakra ingkang murca saking negari Ndarawati, nek pikantuk dados jalaran anggen kula nuwun sewu lho Pak dados mantunipun Sinuwun Prabu Ndarawati, Pak. Semareka den prayitna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti blegegek sadulita jroning rasa seneng ning kok atiku duwe rasa kuwatir. Siji, kowe duwe gegayuhan Petruk, wong duwe gegayuhan kuwi aja mung kandhek ana ing karep ning tekakno tekad, mergo tekad kuwi pok ing karep. Nek rasamu wis nekat ta ya wis kuwi bakale kelakon ning kowe kudu ngukur karo kekuatanmu. Sing calon besak utawa calon maratuamu kuwi Nalendra. Dene kuwi ming derajate ngaceplik ming wong loro saudon telu saurupan. Kowe ming batur. Kuwatire atiku nek nganti kowe memirang marang Sinuwun Ndarawati ngembete gawe wirang bapakmu Semar. Mula gegayuhanmu kuwi aku mengestoni ning aku ora iso bantu apa-apa. Senjata cakra golek ana, nek ketemu bejo kowe, nek ora ketemu rasa duwe tingkah laku sing aneh-aneh. Bali ning omahmu tentrem karo anak bojomu Petruk. Nyuwun pangestu, Pak. Klepat tanpa pamit Petruk dan pancene sajake niat tenan, Pak. Ya wis ben. Ya wis ben nek pancen bocahe wis niat
Wah, jan kita nek Petro nek nganti sukses dadi mantu ratu. Aku arep njaluk pangkat patih. Patih ngendi? Wong Ratu Ndorowati wis duwe patih kok patih-patih ora. Ya ora-orane dukuh. Ming njaluk dukuh kok werna-werna. Ayo tole ning negara Ngamarta ndak salah dadi pengantu-antu ning pepundhenmu Pandhawa. Semare koten prayitna semure res. Monggo pangestune bapak itu tumrap aku gedhe dayane mergo bapak ki nek tumrap anak ki dadi tangan tengening sing gawe urip. Muga-muga diudaneni penjangkaku. Ning lek arep golek nendi wong parane ilange Cakra aku ora weruh kok dadi aku ketayanan mlebu ngalas munggah gunung medhun jurang wis tak niati. Ora pati-pati aku bali ora ketemu karo pusaka utawa senjata cakra pusakaning Sinuwun Prabu Ndorowati. Tukulon mriki. Iya. Pandhita kang kinarewangsit pindha kombang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone kencang warudaya pak pong buk bolong kali codhe sapa sing gawe Petra kita ngapa kekilapan menapa pulun panjenengan menika ngertos mubah musik ing dhateng titah ya kita kepengin kelakon panjangka kita ngene kepengin dhaup karo Purantawati ngerti ya aja seneng sik ulun Nyang Madyapada kuwi matedhakake dawuh timbalaning Hyang Pramesti Bathara Guru kita yang wajib nampa timbalaning Hyang Pramesti Jagat Girinata ngerti ya pancen kepara nyata anane Purantawati kuwi cinadang dadi jodoh kita ning aja enak-enak ngapi-enak merga kita kudu goleki ing nastan senjata cakra kuwi tenan Petruk upama sampeyan niku dudu wis tak tubruk tak uleng-uleng saking seneng kula niku tenan Bu Kulun iya tenan aja kuwatir lajeng kula anggenipun ngupaya senjata cakra teng pundi mlaku bener dalan urut dalan iki aja menggak-menggok nggih nglakonana tapa ngramit tulung marang sak papadaning urip paring sandang wong kawutan paring boga wong kaluwen paring payung wong kudanan paring teken wong kalunyon nggih kita ulun paring wujuding pusaka aran wujuding pari suli bambu sembrono ora paringi pari suli kemana suli bambu dengkul kita kuwi nggih napa suli bantul utuh pripun kersane tampan ana pari suli kita mlaku kaya dawuh ulun. Oh nggih, ngestaken dawuh. Aja kersen ya Petruk, monggo ana wong dawuh tulung karan jeneng kita tulungono. Inggih, ngestaken dawuh. Tampanono Petruk ngene. Kula trimaringaken Bu Ulun. Kok mangang apa? Kaya ngapa kaya
Kula aturi maringaken. Ya Petra tampan ana. Gah piye? Sampeyan niku lanang kula lanang kok ngenehi kembang wong lanang. Tanda cinta. As. Dewa kok cinta rotita iki cinta apa ora? Iki arane parisuli, kembang parisuli. Weh. Kembang iki tok tutuke sapa-sapa? Bisa sirna margalayu. Waduh, matur nuwun. Wah, jan apike kaya ngene. Ambune jan. Kok dimplok barang. Iki saking seneng kula kok. Wis kita mangkat. Ih, ngestaken dawuh. Mangkat Petruk. Nggih, nyun pamit Bu Kula. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Petruk. Semobang pangarono dinetraning uga rapuh sabaning kokila ring kanekara saketer kene dongane engkong ler
wowo sing pene panca toking hayam wana kadanging pun Kakang Yayi Werkudara mbarep kakangku apa Arjuna kula wonten paring adhawuh Kaka Prabu bebasan Persbayu kang tapis nggonipun Kakang Budidaya ngupaya marang endi mindraning pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada malah Yayi Werkudara wis ngerti dhewe lamun wis pirang-pirang brahmana sewa sugata myang para nimpuna ingkang dak rawuhake marang Praja Ngamarta supaya angulari menyang endi lenggahing pustaka Jamus kelima sada parandening katindakake gagar wigar tanantuk karya Werkudara ngelingi lamun pustaka Jamus kelima sada kuwi panguripaning para Pandhawa kuwi pusakaning bangsa Ngamarta yen to nganti ora pinanggya menyang endi lenggahing pustaka Jamus kelima sada apa ya bakal mung tekan semene critaning para Pandhawa Werkudara Bramara mangosya mung ngambrengeng kadi karunaning kaswase yen anang marga memalat kong dosang kondo astrat mojo leng-leng lalu mangulati surya mangrang sang wayah ing sawaning kelurahan Ologaring mlajar dumlojok tanpa larapan Gancing langit kelap-lapaton lerkin saking risang mawe gandrung nulo gareng dalem den ana apa mlayu-mlayu mongko tanpa tinimbalan sekawit kula dipun penging dening bapak nderek sowan wonten negari Ngamarta dipun dawuh supados jejagi wonten papel wates negari Ngamarta mboten kanthi kanyono-nyono wonten Nalindra kembar kemanikan ingkang asta para wadyabala manguwuh-uwuh nedya bedah negari Ngamarta Werkudara Janaka Jakaya bocah cilik Wong bagus sapa? Raden Janaka kowe sapa? Jaya Lelana. Aku pancen Darbinyak bedah negara Ngamarta. Bakal tak pindah marang tlatah Karang Tumaritis. Dadi kamuktening Jaya Lelana lan Jaya Lengkara pecah siramu. Wah!
gawe sikile suarane mak wung. Ora endo pecah sirahku. Werkudara wis sapa Jaya Lengkara. Ayo bedah ngamarta legane ngatiku. Wah. Ati we. Wah. Woi. Den. Wah. Ana wong sabrang loro tetep piadeg ora sepiro. Kekuatane ngedap-edapi. Ndara Janaka kalah. Kawon kalah. Lah pripun? Dipol. Gandeng Kresna kanggo ora katon ing negara Amarta. Mula ingkang kudu iso madhangake karaning praja monggoe. Ora iso nyernake ratu loro kae. Wah, gunane opo dadi pamomonging Pandhawa? Ah, nggih, sendika ampun kuat. Bapak, kowe iki jare goleki senjata cakra. Duh banget ra entuk-entuk, Pak. Lah terus piye? Sida rabi ora? Has. Tu sabun. Rabi angel syarate nggo ngapa? Lah piye duwe gegayuhan kok ming tekan semono. Lah Bapak kok tindak mriki? Ngamarta geger Petruk. Lho, sebabe ana satriya sabrang loro arep bedah negara Ngamarta arep dadi ratu ning negara Ngamarta. Ngamarta arep dijebol, arep dipindah jarene ning Aldan Karangtumaritis kuwi nak dusunmu to. Wo. Sing muni ngono sapa, Pak? Satriya loro sabrang. Pecah sirahe parat kowe. Gancing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung. Lho sapa iki? Sapa iki ana menungso awake sarwa dawa. Takon karo aku Petruk Kanthong Bolong. Petruk Kanthong Bolong, Petruk Kanthong Bolong. Ya. Iki satriya sabrang loro sing arep njebol negara Ngamarta. Dasar para nyata. Pendha wis padha kukut mlayu wedi karo aku. Ngamarta arep tak jebol. Tak pindah marang laladan Karangtumaritis. Nek omong ora waton iso njeblak. Karangtumaritis iki dhek sapa? Lho, nggone sapa? Iki dukuh Karangtumaritis. Nek nganti kowe arep gawe geger Karangtumaritis, wah, ajange ning dadane Petruk Kanthong Bolong. Wah, Yayi, yen ngono iki menungso sing dikendikake para dewa ing awake sarwa dawa iki menungsane. Aku kok tok ulunge kembang iki aku ora iso nampa katresnanmu. Iki karepe kok nggawa kembang. Ki arep omeng kembang ning pusaka, Mas. Kena kowe ngejeki Karangtumaritis. Nek nganti kowe iso kuat nampani kembang parisuli meguru karo kowe, PN Karangtumaritis gage tibano mati dening aku.
Senjata Cakra karo Kalimasada. Ratu wau, Pak. Ratune tok kapake. Ah Bapak ajeng kula caosi prisa ning kembange wis lunga. Jenenge kembang Parisuli, le maringi Bathara Antarada. Kula kentapa ngrame lho kok babar tenan. Kula entuk senjata Cakra. Pustaka Jamus Klimasada, Petra. Dalem Pustaka Jamus Klimasada ndak jaluk. Aja nganti wal saka negara Ngamarta. Diasta, Ndara, diasta. Senjata Cakra tak aturke sinuwun Prabu Ndarawati. Mboten ampun. Kula dhewe sing balekke. Aku wae Petra. Mboten. Aku ki bendaramu es. Kowe duwe maksud kowe. Anjir kowe arep balekke sapa Swardibak. Kancane omah napa? Sembetengan ora. Ya wis nek arep tok balekke dhewe. Kondurna kono Petra. Pak, aku njaluk pangestu ya. Iya sing ati-ati. Tak mlayu ning Ndarawati ngaturke senjata Cakra. Petra muga-muga kelakon ya to nggih, Pak. Dipol. Nun. Petra kok raine katon sumring. Biasane Petra ora gelem nyambut gawe nek yaene balekke pusaka. Lah kok dadi Petra ora gelem dibantu karo Janaka. Anak kula ora duwe maksud to, Den. Karepe piye? Balekke senjata Cakra men entuk putrane Sinuwun Ndarawati, Dewi Purantawati merga niku sayembara. Wah, tutke Semar. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu Ngkara. Petruk ngaturke pusaka karo joget-joget. Ha sinten sing paring pangandikan sapa sing iso ngaturke pusaka Senjata Cakra? Dientukke Dewi Purantawati. Kula niki Purantawati wonten paring dawuh Rama. Petruk sing bisa ngaturake Senjata Cakra piye? Kowe mengentuk Petruk saguh apa ora? Nyuwun pangapunten. Waduh, kok nganggo nyuwun pangapunten iki. Gagal meneh, Pak. Sabar. Sabar Petruk, sabar. Kanjeng Rama nadyan namung drajating Panakawan. Nanging kula nyawang dhateng Kelurah Petruk menika satunggiling Panakawan ingkang saged damel kabagyaning manah kula Kanjeng Rama. Nile nyekeli kleru iki. Tresna kok nyekeli cangkem. Nyuwun pangapunten Ki Lurah. Nggih Gusti Ayu. Ampun ngendika Gusti Ayu wong kula sakmenika sampun kagungan panjenengan. Panjenengan menawi dangu kalian kula nggih. Yayi ngonten mawon. Petruk kok malah kami tenggengen. Piye, Pak? Pilar mulai saka ngendi, Pak?
Nek piye putri kok ayune kaya ngene iki arep miwiti saka ngendi? Aku kabeh. Lho. Nek bapakmu kabeh. Ora saka ngarep, ora saka mburi. Monggo iki tak tekati. Nyun pangestu ya, Pak. Sing ati-ati. Monggo ki Lurah kula kanthi manjing telenging Taman Sari. Lho kok ning Taman Sari. Kersanipun wonten pundi? Niliki kamar pinanganten. Wis dihias apa urung? Monggo menawi badhe nuweni, mboten namung nuweni sari wonten mriku nggih mboten menapa-menapa. Wah, terus ngantuk. Kon sari terus. Yo. Kakang Semar, kula kowe saiki karo aku besan. Inggih. Ndara? Nggih. Saksenana ya Semar iki kejaba Panakawan ning iki uga besanku. Yo. Wah, dipol gleleng. Besanan karo ratu. Malah nendang. Ampun sakaya ngoten niku kula isin. Kula niki mengkere kok besanan karo ratu. Ora apa-apa, Kakang Semar ora usah dadak mbok gagas piye-piye. Pokoke kowe karo aku besanan. Nggih, ngestaken dawuh. Kresna! Lha kok dadi kaya ngene kanane iki piye? Ketok lorekmu, ketok gedhoamu. Kowe abot Petro trimane Baladewa. Nyatane nek semono kowe paring dawuh, sapa iso ngaturake senjata cakra bakal dijawab karo si Purontowati. Ning nyatane Petro iki iso ngaturake. Mokal kelakone yen tanpa pambiyantumu. Ing atase derajate Petro iso goleki senjata cakra nggone langsung kono Purontowati. Aku ora trimo. Aku ora trimo yen tok kanane kaya ngene iki. Kowe banci ndek banci ladan. Aduh. Meneng ora? Ora menengak seret metu. Kapok ora. Ngangger-angger kok nesu. Nek nganti kula menika dawuh Werkudara, piyai sing nesu iki syarat metu, mesti diseret karo Werkudara. Napa sampean wantun karo Werkudara? Wani wae, Werkudara. Aja sembrono ora kok Werkudara. Ana rembug dirembug, ana perkara diperkara. Ora sak benahe dhewe. Petro iso ngaturake senjata cakra. Purontowati wis adil entuk. Jodoh daupe Petro kandung bolong. Kena apa kowe muring-muring? Kowe diwehi apa karo Duryudana? Kowe dipunjung apa karo Ratu Ngastina? Nganggo semono mbok belani kaya ngono. Kowe arep mentolo karo Petro, kowe arep mentolo karo Ratu Ndrawati. Sing eling kowe iki wong geram, kowe ratu tuwek. Ora nyak-nyakan sapenae dhewe. Dewa Bathara jagat pangestu Ngaraya Werkudara. Aku luput. Wah, syukur. Dene kowe isih eling karo kahanan. Nek ora eling, mbuh ra weruh dadi lak seret metu. Aku ora wedi karo kadang tuwa. Ya wis. Nadyan aku tinemu nek aku kleru aku wedi karo kowe Werkudara. Wis saiki manunggal ning kene. Suka-suka parisuka. Padha seneng-seneng. Anake Semar si Petro daup karo Purontowati. Yo, aku mangayu bagya. Ya ming Kurawa ning jaba kawis bakal gawe geger. Singgir iki.
Adipati kula ajeng dhaup kalih Prantawati. Kula wis macak cara manten ora sida dhaup pripun. Bali oleh liya dina lak wujuti. Werkudara Lesmana gagal meneh. Ya dina dibudidaya. Oh. Mati. Wah. Wah. Arsa madangi jagat tumungup-mungup paning sapucak ing bukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung wiwit Purwa Madya lan Wusana niku mung nyayosaken ingkang winastan katresnan menika janjanipun boten mawas perkara derajat pangkat lan kadonyan. Buktinipun anak kula Petruk saged pikantuk putra Nalendra menika boten kok menapa-menapa namung adiling sing kuwasa. Merga ingkang ngolah rasa menika Gusti, ingkang ngolah ati menika Hyang Maha Tunggal. Ya Semar. Mugi-mugi sakinah mawaddah warahmah pinanganten kekalihipun sageta dumugi puputing yuswa anggenipun sami tresna tinresnanan saengga sakmangke nampi talining tresna wujudipun inggih menika momongan ingkang saged damel srana tutus tumraping tiyang sepuhipun anggenipun manunggalaken dhateng putra wayah. Ya Semar. Purnaning gati sura sudrajane kang retsa berasta kaping ulah Darmastuti rayu sami makari rayu samya pinanggih. Kula nyuwun pangapunten pribadi lan rombongan upami tasih wonten kirangipun dhateng kadang kula utawa punden kula Bapak Sanyarta sak kulawarga sak gotrah sak kadang kadeyan tangga tepalik mitra kawruh sedayanipun sutresna budaya wayang kulit wonten ing trata mriki menawi wonten kirangipun kula nyuwun geng samudra pangasami jar kula namung titah kedunungan ina lali salah apes lan mati suminten bakul tela cekap semanten crita kula dalu punika benjang menawi wonten wekdal saged pinanggya kaliyan kula sak kanca malih Ndara.